Wis ning kene ae. Ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medon ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene-ngene. Ah. Iki jan rumato kan iki bahan cempala kan iki. Cempala. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Kok Pak. keringet to? Raden Mas Uncek. Lah niken ngono ki ya wis meseme ra penak Uncek enggak. Dole. Ndi to? Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kancane ono Mas Ucek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Olel el el olel. Kuwi kaine pirang senti ya? Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dodang adan salib Hatiku kayang Lor. saya nabai bangun pasar ayu leceh Okang-okang hatiku tapi koke Yo. Sedikit Ya, ya. Iki lho Pak Nardi. Dondang jauh tinggi. Tapi ngastomik gak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak, Lu saku. prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah, saku. Kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencane jenengan kok? Lho iya. Lah kok mboten direncangi sakniki? Lah ya kudu anu andum basuki Oh, kono. ngeten, Kono nggih. sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodi nungo, saling ngoten. melengkapi. Sitok Oh. ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megang kowe ta? Jan wetoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu Ya ya. witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lah kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu.
Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya arep dirayah wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. Ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, mergo dadi selo-selaning selo, ngene selo ditokne. Ditokne lek wis selo, yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh kudu enek selone. Oh, nggih. Rumahku nggih. Pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten Sidomulya kok tanggamu kuwi. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh lan brobos kaya tikus brobos enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya. Sing ntrudus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi nggih. Utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Lek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki wah rumasak. Lah terus gandengan kok trek kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Tok ganjel. Oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh alah. Wonge piye wis kek ngono. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Blitar ki ngono langsung ilang ndase. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres menika nggih. Ude Jaya Mulya. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Kuwi lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning ketoke kulino. Tulisane iki ning truk. Kulino ning nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki wong tulisan kok mlaku niku. Iki cara omahe Blitar lho dina tak jak dolan kowe bendina. Angger nguyuh ngene sendur tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Terus disaki. Menika Pak Nardi menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. Pak Sunardi artine apa? Asma Kinarya Japa. Kangge dedonga. Nardi. Apa? Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Panjen ning kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. Apa? Sanusi kuwi wonge iso. Ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga. Ya penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi kendange. Ndi sing ngendang. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda. Bingung bedake iki. Unceke ndi slenteme ngoten to. Terus amor wedhus ngoten to niku. Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek.
Sunardi. Su kuwi sumeh piyayinipun. Nah, kok iso ta kowe? Lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Garung. Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grabya, semana, temulung. Ngaten. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora lokak malah saya kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, terakhir di walang kadi kok beluk dem. Di napa di niku? Di medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Undi Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi wayangane ora bengi iki tok kok ya. Lajeng tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pakde Gareng. Semarang. Pakde Gareng Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Nardi nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik ngono. Ya wis padha teleke lho. Lah cetok. Dalem rada mati ta bagus kowe aja mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Nardi gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Tinebena panggodha pangrencana celakaken nugraha ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjih. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah, tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi Presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sidomulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayinipun. Lha kowe titan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia iki sing lencem ngoten lho. None, none, ya.
apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong lanang ki anu le, ala tur wenang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingku to Le, ndanget lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? teketno pisan Kris. Nggih. Masaku. Pra Masaku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blangak mengke malah cilaka. Masaku. Dadi kan blangak ngeten. Tapi Ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pepes. Empun beto, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana boten ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak anjlok dheweke iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan liyane wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action panggung. Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gadrung sing ndi? Siji-siji ngono Kok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean Tekno to sayang, kuwi Bu. wong Wah, lanang. walik, Mbak. Walik. Ya apa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Ngoso. Lah Kaya kene ru- gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora apa. Lah kok malah dingenek-ngenekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipipi. Ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipiti-piti ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Oh, kuwi. oh, Karo sing wong wong lanang iki lanang saurane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus? Bayo. Piye? Piye Mas Piye? sampean? Mas Ma- Boy. malam pertama Piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae.
Masih goleki ra temu ngono. Masa sampe ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karep. Mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Sampe ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnian ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sing dicoki laler ki sandal rumaksamu apa kaya. Oh, lho, duh. Apa ana menco memplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Dereng. urung ta? Dereng dugi mriku. Terus Nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang opo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi. Betung anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Wes. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple, Ika dadi merak, ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta, Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, ndang. tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, Ndang balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cah. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi, ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meleh nggih? Agak Jadi tangane tangane kobong jenengan. ya. Ya, Angkat Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe madu krono, tak kira madu krono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Utuh. Niki nggih rai. Ora nek nripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Lailok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha ya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dhek mbayangke lek mesem Lek lho. mesem. Mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu
lambemu abang. Abang, aku bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi sedilut wis. Aku kan yo pengen. Ikai kok yo epeh to. Ikai kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Dan niku sawi lho Mas. Aku bilang selak pengen. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sik. Aku lek piye les? Aku lek selak pengen piye? Yo, kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kurung. Angger tresna kumba tapa Gah aku kowe iki seniman kok Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta Jawa Tengah Jawa Tengah Karanganyar oh Karanganyar nggih tanggane tanggamu ta kowe pripun ta iki kok tanggane tanggamu nggih leres lah iya berarti pendek tangga berarti gadah lho lah iya tanggane tanggamu bener lah nggih kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta nggih lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku piye to lek joget ki munyer sing wedok ngono lho lah kok sing munyer lanang iku kuwi lah niki kan bolak-walike jaman oh zamane dan genti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer oh sing lanang ya melu munyer ngimbangi ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser yes kekean iki gangsing Gune sama napa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? gangsing ya gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa Mas? kekean iki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- berbabaran kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya oh nggih kekeane ente kekeane Kuwi mekeh-mekeh lah berbabar. piye jajal lekmu mekekeh piye jajal lah niki pun mekekeh kok ora ngono lho mumpun iki ora coba diatur tembangin apa nduk manut panjenengan ninggal katresnan ya Nggih. mangga buka celuk napa buka Siarno cek Sampe Siarno siane, Mas. enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncet iya blutak tulak Siarno lagune ninggal katresnan oh lah kon nyarke lagune to iya nurut kowe kan siaran apik rada lah sae jenengan siaran siaran TikTok siaran YouTube Las kaya. Kowe yo iya kaya ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding ki ya. Dadak rono. Putih Maju ben ketok saka kono. Nah, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. nggih pun penake Siarne sing apik ya. Bapak Ibu Sik penonton mok celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng nggone piye. Kowe kudu paham lho. oh nggih bapak-bapak Lho, bapakmu pira kok bapak-bapak iki. Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? mbah Pak aku ra roh Lah kok bapak-bapak? lah terus pripun lho Lah terus sakarepmu, yo. sugeng dalu Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. kok ngene malah Nesu. mboten masa nesu Sabar ya pisan. Ndang tuwek lho. para tamu Lho engko tamu mok celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone, Le. para penonton Lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene yogane kedek-idek-idekno. piye to ki Ya. sing leres pripun Pengen roh contone? nggih contone pripun Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. bekah diwales Lah kene Traya. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatahe niken barang wis antekne tak nggih tuku wedhus nek. oh kula katut jenengan to niki Lah ya pengen arep rencana tak wehi lulang wedhus ngono. wah bosok iki Ora apa-apa wong bosok pisan ya lho ora. Nggih. Yo, lagune ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng cakra apa Pak
Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Ugi Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Yo. Warana joget yo. Mbak Krisnia, Mbak Ika jangan joget. Jaya mulya hari ini. Tutup giling. Tutup makan. Moga berkah. Melu masuk joget ayo. Dulu pengen joget. Aja. Mas Gepeng. Diganti lomba abahmu. Yo. Apa sliramu ora krasa sambato karo Raden Masuncak ta ayo Tak suwun Bali bisa popol Bapak Sunardi juga ingin ibu juga Bu Nardi lalu gue tahu nono nono aku kang setya satuhu ono ya ono presiden ono Cakra budaya Joyo Mondo sukses selalu oe ao
luar biasa kompak tenan. Lah mboknya ditanggap. Grup jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Cakra Budaya. Nggih, mboten awak nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Sampeyan sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Mugi warga wonten ing Boto. Lho iya ngono. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kuwi sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Aja nyatru, kudu alus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine alus. Heeh. Putri Kediri mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Ana momen karo kowe iki mesti tak wolak-walik. Marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Pok-pokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling. Tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah. Rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngaten. Ya, jadi mata. Agak ngeblur-ngeblur gitu. Kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas. Nyawang sinen-sinen jelas. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau
Uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi uncek. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur corane megur nggih mlenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus iki jan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangane Niken ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Mas. Niken ben ketok salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kaya enek gludekmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Enek gludekmu apa lho? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken ki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken Bola. Rumangsane. direken gatheng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Udah macak iki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok ceper. Terus ngene iki pomo larang. pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ambonane ukurane pirang meter iki? Mungkin aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Mas aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, Mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene. Kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki Niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9 9. uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya lelo Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu Niken iki to? Melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ra melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, Nek, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning Niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso
Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kayak enek. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memory. Saiki wayahe sampean nyanyi. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk guling. Guling minggu. Salone guling malah iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Ribot ya pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kok ya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampeyan. Ya, Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok ana sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kalih nguncek to ayah utawa apa-apa. Malah kon lan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah domongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu, aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Bas jan sujudnya. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biasa kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Sawer. Aku ki arep buka catetan. Iki ra Catetan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah.
Impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora api ya iki, api. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Lek gocekno lek. Wis ning kene ae. Kok aku meduke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Ah. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Kok Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake. Kayak bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Kok iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot, Pak. Apa? Janggut. Oh, janggutmu tak geretmu tak kira lek Biar tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah Eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal hidun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Pundi? Lho kuwi lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mung anu ndudingi tok, tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken. Nguyah. Nguyah. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku niki kan sawang seneng lho, niki kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe lek nakal tak waplok lho, ngelak aplok iki. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya.
Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula kedokes lho, Pak. Lah Niken kon rangguyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas mentok ireng ku lho. Wah. Lah kowe gedange. Apa? Ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene, Nene. Dipoto. Kan atinggone apa? Dipoto nggih status. Kowe tak foto. Lah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Kene. Kene. Fotonen kan. Hei, dari rumah saku. Kayak bingung nggih status ki kok. Ya Allah. Iki malah kaya film Moon King lho. Seneng. Aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumangku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ah. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung-tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung-tung dlang danding tung plenyek debok. Tung-tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku temen aku tak ITD kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki sang ganteng ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kok. Ora usah rewel, kakak penembang, kakak Niken penembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak Niken kok malah kemeklen. Jaba Kang Masuka Tas ya, sekolah ya, sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal ning sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya.
Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci bocah kok leh ayu ne ra uga. Iki umpamane bojo kuno tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggegake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan kok. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Lumayan aku apik. Bukaan lek sumu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Nguntak tresno nadyan mung srana piranti. Ken, Alam. iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahmu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok suwun. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Uncep. Oh, bukaan WA-mu lho, bukan WA-mu lho, bukan. WA no. WA-mu lho. Mopak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksud Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet wajahmu, dicet. Ben sambung wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Rambut Joget ana Cak Bagus. mas papujanku jejantong hatiku sambungku mong dalu ngrobit dasaremu kalauan garamanku Kang Mas Kang merah
bayang ono kaya apa ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki popo tenan sida dadi upama karo niken tah telu dikanthi kuwi apa ya gemati Ya kudu gemati. oh cah telu ki sapa ta Sinten mawon to cah telu niku? lha iya cah telu tak kanthi ki maksude anake niken umpamane iki sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok ngono nggih terus niken kuwi ndek anak telu umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo ngoten to heeh terus kenal karo kowe kowe bendina chattingan kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa ngono upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati ya gati to gatimu karo niken mau karo anake ya karo anake lho berarti karo niken ora gati ora lah nyang apa oh kanca TPA karo anake kene Mas aku malah kanca belajar kowe kon ngupen anak telu ya aku ya Minda poya yen masih rip lan nandika ya mulya jaran lair putri Selesta terus pisan nyuwara Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Bapak Komudiono. Betul supaya nabahmu Siti aman saking keluarga. Pak Nardi. Mulya, mulya. Oke. Sambung wanci dalu. Sing joget uncek, sing nembang niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no, wah jan. Gayeng. Terus. Mendah boy
Monggo. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo njuget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu njuget iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbukan ya jek anune. Heeh. Pengrawit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki geger ora ketok lho kok mburi geger ora ketok. Lah iki apa padha ra beneran toh? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine iki. Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alabuh. Wong nek Titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ora beneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung Wanci Dalu. Sopi Cahayu pundutanipun sing aku andalem. Soibul Bed penjaripun Pak Nar. Pak Nardi Narto Sabdo. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, anu Warudoyong Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong menclok ning kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki kan ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundhatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to? Judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lha, Bu. Sing bener tresno tekaning pati. Sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mak terakne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po kuwi mau. LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya ndak. Menika Pak Nardi buntutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke
LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri, Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih Priai Daman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Tapi tembangno Warudoyong ya. Waru doyong. Doyong ning pinggir kali, ayu moblong-moblong. Kuwi ta parikan tok ta kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Waru doyong, doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayo deno deblong saikine kok tambah lalen nandur pari neng tengah sawah mugi panarti berkah barokah waru doyong mangklungulon ayo deno deblong tinggal jagong keloni uwong bali ngulon temu wong edan dijakelon bae wong geragat doyong neng pinggir kali ayo deno deblong saikine ana nganti mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki amin doyong pinggir kalen ayo deno deblong saikine kok tambah lalen tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Oke, Warudoyo ku penyen tembang parikan kok ya. Nggih, kados kijing miring nika. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngatang-ngatang. Ngatang-ngatang. Tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to Nggih, sakniki. langgam. Langgam Mas iku ilang. Sampeyan gak ngerti to? Oh, yo cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ra iso ya mung siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampean ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Mas Gocek. Aku ora tau gecek coro lho. Kok gecek. Mboten tau gecek coro. Mang gecek coro niku. Tau ngono bengi iki arep gecek coro. Yo, tembange Ya, sabar buat sabar. dulur-dulur Jaya Mulya. Ana Megan, ana Intan Budi Gawa, ana Cak Ucek Warudoyo. Ada Kiruki. Ayo. Ayo. Cakra budaya Indonesia. Ana budaya kanca-kanca parkir etan. Sabar, bagus. Hey!
loro iki mriki diwehi patung. Buntute dikekne mburi iki sindene ben kecilik. Niki rombongan boten to niki? Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusikan satru. Oh, alah. Mergo pemusike Kulino Payu. Heeh. Sindene ora katut. Sindene iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Lho, TV payu. Lho dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya muga-muga kabeh mangke berkah. Amin amin amin. Pak Nardi Janude Joko apa Jaya Mulya kabeh mangke berkah. Mas Unce juga genduk niki Celindri sawetara perkara tembangan gegojekan mengko dibacut salok nggon wanci gara-gara simbakku tidak lupa ya kuwi Ude Jaya Mulya nggone kapur nyoto tutup giling tutup popokan mangke berkah ya kuwi giling buka giling yang akan datang juga buka popokan yang akan datang Jaya Mulya manggih jaya lan manggih mulya Allahumma amin. Sowan ngasane Kanjeng Jena Prabu Pomo Naraka Sura selak dadi dukane wong ayu gandanya kang sekar kadong